Sugeng dalu Mbak Lucy Brahman. Wilujeng dalu Kang Mas Sigit Arianto. Nggih, pripun kabaripun? Alhamdulillah kantuk pangestu panjenengan sak kanca tambah sehat seger waras. Alhamdulillah. Semanten ugi panjenengan lagi pinaringan sehat sedaya mawon. Pandonganipun Mbak Lucy Brahman kula sak kanca cakran ingrat sih Bagas waras sih tegak sentosa. Remen sanget sowan wonten mriki sampun kaping kalih Injih. ditimbali kalian dulur lanang Mas Eko. Injih. Mboten katan lumpen Kang Mas Lurah. Nggih. Saha bapa-bapa sedaya para sponsor dalu niki Nggih. ingkang sampun kersa ngamalaken rezekinipun kagem Desa Sragi. Nggih, leres. Matur sembah nuwun ugi kula aturaken dumateng Sinten? menika para rawuh khususnya para undangan Para menika tamu wonten undangan. dari Kecamatan Sojo. kecamatan Busekcan. juga dari Polsek, Polsek. dari Koramil Koramil. Sukoharjo nggih. Nggih. Nggih, wis pokoke kathah saking dinas ugi rawuh. Wah, mboten kata lumpen salam sungkem kula dumateng masyarakat Desa Sragi. Sugeng pinanggih malih mugi tansah seger waras dayanipun. Amin. Derek dedonga mugi-mugi bibar inggit purwa menika saged kinabulan ingkang dipun suwun masyarakat Desa Sragi. Amin. Desane ayem tentrem dipun tebahaken saking sedaya sengkala ingkang dumugi. Amin. Desane tambah maju. Para perangkate khususnya Pak Lurah lan kanca-kanca perangkat tansah diparingi kelancaran lan kesehatan. Amin. Dumateng Budewan Mas Eko wis pokoke matur suwun yang tak terhingga. Lantaran beliaunya kita wis ndilidir saged sowan mriki. Nggih. Yang ngono to, Le? Nggih, nggih. Niki kita kok kaya ngematke apa ngono reng mau. Ketika Eman-eman Mbak Pak. Lucy. Ora disawang eman-eman lho Pak Igit ngeten iki. Lah kok iman-iman piye? Wong madhep mriku wau bokonge. Wah, sugeng dalu Pak Igit. Pepanggihan malih wonten Sragi Pak Igit. Ya ampun, bokonge Pak Igit Piye? gede sisih. Lho. Kok kowe ngarani Mbak Lucy cacat berarti? Mboten cacat. Kok mau gede sisih? Lha nek gede sisih ki cacat to? Cacat. Jenenge wong kudune bokok kimbang. Kiwotenge padha kabeh, ora nek gede sisih. Mbok menawa bin anu Mbok ngoco, wong ki lek arep alok ki ya ngoco. Garwane ning omah ki kaya ngopo? Pomot padha-padha wedi kowe. Didelok ning YouTube wedi kowe. Ora. Bojomu lho gedine ya sak cakruk. Iya ya. Bojone gareng gudi, Mbak. Wah. Alah. Jenengan riko lho mboten percaya. Piye? Assalamualaikum totok-totok ta. Heeh. Mas Gareng wonten wong jero iki dasteran. Heeh. Ngene mlakune. Piye mlakune? Plok. Ngono kuwi. Kok ana plok-plok apa ana sing keplok dhewe? Kaduka nggih gedhi rong. Bojoku lagi obah ngono plok-plok kok, Pak. Bojoku lados ikatane muni plok-plok kok. Kaya iya genep kowe. Genep. Hah? Genep. Genep ora genep piye to? Kayake kait sing kae dope mati sisih. Ora wis tak tambake wis tak benake kok. Ora enek bojo kok dop mati sisih. Ngarani bojoku PC ngono to. Gak. Mboten. Ora, bojone Mas Gareng iki piyaine grapyak. Iki lho Wah, Pak Sigit grapyak sing wis luar pirsa. biasa. Aku rono. Lho, Kuwi ngene iki. bojone Mas Gareng piye le nyambut tamu kuwi. Lho, Luar biasa. Mesem terus. nggih. Mas Grapyak Gareng semana. wonten nggih mesem terus. Lho, grapyak. Ramah niku ramah. Aku rono. Pak Igit lho seksine. Guyu, bojomu kae guyu terus ini. Bojomu kok Gendeng Pak nika, Pak. Amin. Amin, Di amin, bojomu amin. guyu ae. Aja wonge nonton tenan. Amin. Jebule wedi karo bojone. Lah, Pak, ra wedi, Apa kuwi? Dagelan wedi karo bojone. Bojo kula nek nesu mekrok lho, Pak. Ngono. Apane? Pakai lemune kok pendak dina kula ganti dempel kok anggere mlebu omah lawange sesak kok, Pak. Dalu niki sing rawon niku luar biasa pokok niku YouTuber YouTuber wah, Jawa dari Timur manapun rawuh ada. sedaya. Baik dari Facebook, TikTok, YouTube. Elok. Elok. Apa-apa wis lewat media massa. Jadi ngeten Pak Igit, nadyanto wonten lokasi kahanane Jawa sing nonton mboten kados wingi, Nggih. ning ingkang wonten YouTube menika melimpah penonton, Pak. Melimpah penonton. Leres, Nggih, tegese terus. warga masyarakat Sragi ugi memberikan yang namanya hiburan
untuk yang di luar sana melalui channel YouTube, TikTok dan lain-lain. Nggih, Kang wonten Sige channel mun sudah 2400. Loh, luar 2400. biasa. Itu baru Sige channel dereng channelnya Mbak Lucy. Nah, channel Lucy Pak Lurah, pitu ya. pitu. 7.000. 700. Susuk telu. Nah, niki kagem warga masyarakat Sragi. Nggih. Nggih pambuka niku teng mriki remenane sing nyemek-nyemek riyen. Leres. Napa Mbak? Diuran-urani. Wong jenengan ingkang paham daerah mriki wong cilikane sampeyan Lah teng mriki. nggih cilikan kula teng mriki tapi nggih sak jog jumblek kula nembe ditanggap mriki. Sowan makane kula remen sanget saged sowan para pepundhen Sragi niku wonten Pak Lek kula nggih wonten Pak Pleke anu sapa iki jenenge Mas Eko. Nggih. SD ini teng mriki jenengan. Mboten niki kula SMA. SMA. Nggih, numpang teng mriki. Pas ayu-ayune gitu. Oh tenan Pak, body kuis. Ngono. Sakek cilike ketendang angin wis ngleang aku. Mas yo saiki kula niku nggih langsing lho sakjane. Semono ki langsing. Lah. Lah bobote sampeyan niku pinten to, Mbak? Nah, jenengan ki piye to? Kok iso rumasane aku semene lemunge iki lho bobot kuwi kur 45 kok. Lah. Mangane kleru ngelokne aku lemu kuwi 45. 45. 45 ini bagian tengen, bagian kiwa nggih 45 tadi. Duh, petok gak Kan ben percaya. ora cacat aku duadil to Pak Iki. Oh, iya. Iki Tak kira 45 bandule, Cok. 45 sikile. Sikile. Bandule niku 72. Wabot men ya. Niki diaturne sing napa riyen? Mawi bawa riyen. Nggih, mari bawa riyen, Mbak Lah Lucy. iya to, digandrung dipangan to kaya ngene trah. Kaya wujude kaya ngene. Bareng jejer aku mbek Mbak Tatin tak muni aku guyu kekel. Kok kaya tanggapan nyangking anak cuwilik. Sing ngetan gowedhi kulon gowedhi. Lho mboten mriku lho Pak Igit. Mriku Mbak Tatin, mriku Mbak Lucy, kula teng tengah nyenil ngoten. Wis kaya nonton wayang melu mboke, Pak. Nggih. Sembah nuwun menawi dirawuhi Pak Isnani SPD anggota DPRD fraksi Nggih Pak Nasdem. Esnani sugeng dalu. Matur nuwun, Pak Is. Nika Budewan nggih rawuh. Budewan, terima kasih rawuhipun. Jadi niki lho, seorang wakil rakyat yang benar-benar menyatu dengan masyarakat. Jadi eling budale saka masyarakat, sedaya juga untuk masyarakat. Seperti ini mengandil banyak beliau-beliau semuanya. Gitu. Leres. Jadi masyarakatnya duwe gaya apa, syukuran apa, tetap beliau menyempatkan diri untuk rawuh. Zaman kula sik sekolah Mas Sigit, mriki niku banjir setiap hari banjir dan jalannya niku luar biasa. Berkat dewan-dewan berasal dari Sragi terutama Bu Eko dan beliau Pak Isna ini sedaya niku wah dalane mulus. Alhamdulillah. Estu. Dulu setiap tahun pasti banjir. Nggih, lah, Mbah Lurah nggih ubet tok. Mbah Lurah yo Jek. Asmane Mbah Lurah lho. Sapa ngono? Mbak sapa, Mbak? Mbah Kateni. Mas Ngateni. Oh, Pak Kateni. Apa tegese Kateni piye ndang tegesana? Kateni. Kat Kateni apa Yo, saka kate ukara karo ni. Oh iya, kate karo ni apa Nah, tegese? karep- Kateni. Kateni, karep lan tekate mung sawiji arep makmurke masyarakate. Tegese hidupnya didedikasikan untuk membangun masyarakatnya. Jan ya piyayine ya lembah manah terus Terus apa? te Tekan sakmene tesih mengabdikan diri untuk masyarakatnya. Jadi ora ana kesele, ora ana libure. ni Niteni apa sing dadi dawuhe para leluhur, dadi wong urip kudu iso migunani kaya panjenengane Pak Kateni. Iki tak awur ngono ya Pak. tenan ketok iki cerdas lho, pelawak cerdas ora Mas Gareng renek. Lucy Brahman artine apa? Lucy kuwi sapi, Brahman kuwi gedhe. Ngene kok sapi. Lah sapi kula jenenge Lucy kok. Kaya jenenge ya api-api Nyepak kowe ora. Gareng lho. Gar wis sigar. Terus apa? Reng ki ya wis kaya kuwi nggih blandar. Tugas kuwi ya kepanasan tipet ae. Jadi Justru gareng ki malah sing apik. Kok iso apik? Gareng nolo wi gareng nolo ki ati wi gareng ki resik dadi gareng ki resik atine ora tau neko-neko. Sing lurus. Nggih, sikile gejek, tangane ceko, matane kera. Artine Artine sikile gejek ki wong mlaku ning alam donya kudu tansah ngati-ati alon-alon waton kelakon. Tangane ceko aja demen milik darbe ing liyan. Aja seneng colong jupuk, aja seneng neko-neko tumindak sing ala,
tangane kanggo sing ora bener. Mata kira. Mata kira nek memandang fokus satu tujuan supaya nek istiqomah tumaknina segera tercapai apa yang menjadi cita-citanya. Oke, Letek sih. awake dhewe di apik-apik Gareng apa? Asline sapa to Mas asmane? kuwi ketoke lair cenger saka watu ra duwe jeneng guru. Nggih duwe, Mas. Sapa? Nek kula Gareng Tralala nama panggung, Pak. Nama aslinya Dion. Dion. Nek ora percaya Dian sidan-sidan apa Dian? Ngadiono, Pak. Ora percaya. Kira Dian. Dion. Ngadiono. Diono apa Mas? Ngane ilang one ilang kari Dion. Lah Diono. Yo, Dion ngono lho ya. kok kaya tanggoku wae. Penting Ngah. tanggane sampean sinten? Mila. Mila. Heeh. Mila Kartika. Dudu asli jenenge Dumila. Oh, Dumi. Ngadiono kuwi ngaki ngarep-ngarep di tansah ngupadi ana no kuwi ya ora nang ana apa-apa dadi ora ana dadi gayane ngemis ngadiono tapi wah Mas yo kaya ngene iki kathah rezekine Amin. luar biasa piyayi ikhlas ora kaya Mas Gareng Tralala saking ikhlase bojone dijukuk wong barang diwehke Enggak, Pak. Lagune napa Pak Igit? Enggak, Pak. Gosek ta. kuwi rekor lho wong lanang ora tenan digaya ora sampean ra Keikhlasan ora ngono kuwi. Estu niki nyambut damel napa bruk kagem garwane. Kula niku seksine. Estu Nggih, nggih. nggih. Niku. ya. Berarti padha karo aku kowe rek. Lho nggih. Wong kula iki dhuwit ra seneng kok, Pak. Tenane. Nggih. Gak Kok iso ngomong nek bojoku pangan wong senengane. Lah ge piye to? Lah kaya apa ora? Lah ya seben to ya. Pilihane ngono kok. Malah enteng wong lanang ra ndek bojo malah enteng kok. Lah Beban tenane. hidupe berkurang ki Pak Igit. Ambuh. Ngono Beban kok. hidup Ora ndek kurang. bojo ra masalah. Lah terus nek ngono piye? Tuku. Jujur, jujur. Sing ngono iki luwe. Luwe tuku sego. Sego. Ngono maksude. Iya, Podang iki kuning hiburan, Mbak Lucy, hiburan. napa napa? Napa? Podang kuning Podang dibawani. kuning. Napa Oke. napa? Manut-manut. Nggih, podang Apa kuning. sing anu ala-ala wetanan nggih mboten Siap apa. siap siap petanan apa? Pak. Nah. Bar niki lagi nggo karo Mbak Tatin. Sesideman. Nggih. Oh iya, lah iya piye to Mas to? Niki sing alusan apa rada kasar, Pak? Asik. Alusan sing Alusan wong sing arep nembangi badan alus kok ya. kowe ngarani Mbak Lucy demit. Mboten tegese iki alus piyayine, Pak. Ngendikane ya alus ngoten. Sesideman riyen mawon nggih. Oh nggih. Kang Repto Piyai Jawa Timur. Mbah Sukron Suwondo. Mbah Sukron Suwondo. Kita. Remenane Piyai Ponorogo. Leres. Nggih. Nggih. Sepinten? Wiwitane kurang dhuwur gak? Mboten. Pas, pas. Engko nek kurang dhuwur gareng dienggo ganjel ancak-ancik. Balani neh, iki kan gandrung to. Heeh. Sesideman kan cinta sing delik-delikan. Nggih. Wiwitane anderek sang peke Piye reng karo bojomu suarane apik ndi reng? Sae niki, Pak. Oh. Ning banter bojo kula. Kok iso banter? Bojo kula kuwi nek nyanyi banter bengok-bengok, Pak. Rocker. Bisu. Oh, bisu. Tiamini tenan ora lawan. Aja. Alhamdulillah iki bumi wingit. Iya. Sing ati-ati, Saya lek bojo kula, Pak. guyon-guyon Saya bojo iki kula. sing ati-ati. Timbang niki saya bojo kula. Aku percaya. Apapun yang terjadi di panggung, bertemu siapapun, pokoknya yang paling cantik bojo kula. Weh, iya. Heeh. Paling ayu bojo kula, paling ngene iki bojo kula, Pak. Oh iya. Wah, isi engko mulih kelakon ora entuk nggon ngono. Pokoke bojo kula. Lagi to, Pak. Contoh wong lanang sing wedi karo wong wedok ya ngene iki. Ning apik reng. Mboten Ora wedi. Ora wedi kan yo ora kelangan siji. Jenengan yo. Terusna bawamu. Bereja. Panjenengan nyaket mriki to, Kang Mas? Iya wong asu. Dangu boten pinanggih kados pundi? Kapang rasane atiku wong asu. Gak aku kok mau ngasuh piye to? Piye Sing to? mesra apa gak iso? Kuwi level lho iki. Dadi nek saya iki ayu. Ayu Kowe biasa iki ya sak kuwi ya. dhuwure iki Nek dadi aku azu. Kita Kowe Pak sak
Sak ndure azu apa? Aziu. Oh iya. Kang olah budaya panjenengan mriki to Kang Mas. Iya, aku wis cedak banget iki apa kurang cedak Cah Haji? Kados pundi to penggalih panjenengan niku? Kula rina kelawan wengi niku tansah katang dumateng panjenengan. Tenan kuwi. Aku arep dahar iki sing katon ana piring ya rupamu. Berarti kok karo wong lanang rupak-rupake. Lho, kuwi ya bahasa romantis lho. Pasuryanmu. Pasuryan panjenengan. Berarti gede tresnamu. Estu Kang Mas. Kuwi nek maem. Kula lek dalu badhe babuk niku wonten bantal niku ketok gambar panjenengan. Sangkik cintamu ning aku. Kados mekaten Kang Mas. Kula niku mlampah sak mlampah wonten dalan niku nggih ketawis pasuryan panjenengan lho Kang Mas. Katon-katonen mergo tresno. Kula niki lek enjing niku weteng kula mules. Kula mlebet wonten ing kamar mandi ningali kloset niku lho nggih wonten rupane panjenengan Kang Mas. Jadi saking tresnane lho. Saking tresnane iki nganti ning kamar mandi ning kloset ketok. Tapi mosok kloset Pak ra iku, Pak? Ya ora, ya jerone kloset kuwi kok ya. Lha wong kene nyawang kloset jare kaya raiku ngene iki lho nek raiku kloset kono lagi ndodok ya tak jambak ngono lho, Pak. Lho, saya tak pikirane lak piktor dhek piktor. Iya, mosok pradane kloset lho Pak iki. Mbak Lucy ya ora iso dijambak. Lah nyapa ora iso dijambak? Iso reneng kok. Ya liyane ya dislenthik iso to ya. Wong lanang kok dibaratne kloset. Mbok slenthik tak sembur kowe kono. Iki omong apa lho? Ayo teruske. Ayo. Teko ndi? Teko kloset Sowan aireng. Sowan menyang kutha gedhe. Panjenengan pirsani nika lho. Kok wonten lintang kalian rembulan. Panjenengan mboten pengen mundhut. Endi to? Wong genah jagate mendung udan kok PC mripate kuwi. Tok maning ngono lho. Tok men. Gak iso romantis pegel aku pegel. Iya lah. Itu men karo sing ayu-ayu kuwi. Bisa ketemu Mbak Tatin karo aku siyok-siyok. Iya ayo rene. Lintang karo bulan kae. Nika lho Kang Mas. Iya. Jenengan pendhetaken nika. Nika lho Kang Mas. Pendhetaken ngendikane jenengan tresno kalian kula. Lucy. Terus nalus. Kowe dibatik Mbak Lucy modiar kowe. Tapi niki mesti lho lek kula rayu niku nyempelekke. Kalih kula niku sajake mboten tak srek. Oh. Gak iso romantis. Oleh karo wong wedok ora iso romantis to, Pak? Sebabe. Ya ora duwe jiwa romantis. Nek karo wong lanang. Suka. Amin. Ora. Wong sing tak seneng ya mung gorin kae tok kok ya. Nung Pandara terus kayung-yung. Reng, Dun. jebule iso nyuwara. Iyalah. Juragan sound system kok ya. Lah nggih. Sound system isih. Pesih, Pak. Urung kok dol. Lah kula nggih nglayani musik jadul-jadul niku. Jare rusak. Mbot nggih rusak ning kula nggih, Pak. Ning dereng kula dandani. Weh. Kok ora ndisen ngeten iki. Pengen mireng sewantene son. Suarane soundmu piye to, Pak? Umpami dingge napa Pak Ikit? Digo MC. Nggo MC dangdut nggih. Iya MC dangdut. Bar bagiar. Barabarir bersarmar carapur sari burik dardurnya carkar nirnar. Kok kakan no? Carkar nirnar. Speakernya pun mewer-mewer, Pak. Oh. Niku nek nggih dangdut. Oh iya. Nggih napa melih? Nggo wayangan nggih. Wayang iso. Saged, Pak. Contone. Lho kaya Barabarir pertunjukan bayar kiri sirkir Ariarto dari Kota Rebar. Layak kok son murah payu. Payu, Pak. Sing nanggap sapa? Nggo RT. GRT. Perkumpulan RT. Liyane. Nggih bawa ngeten iki nggih penak, Pak. Piye bawane? Piye contone?
Srendar biru. Tendang kuning. Srendar kuning. Kar sarakir wulkir. Aja nganggo son kuwi. Engko son kuwi malah ketularan gon. Lor kurar permornor. Aja. Aku. Iya. Ngangge son iki mawon lho Pak sing apik, Pak. Ngangge sone Pak Igit iki lho, Lek Pak. jare mbok ijo nih, lek kok Pak Sigit piye sone Pak Sigit? Sone Pak Sigit elok. Mereke Sony. Endi ana son merek Sony. Ayo jeneng apa? Kayak ngono sing pake tukang son di PP kudanan. Sony. Ngangge sone Pak Sigit nggih. Nggih, nggih. Swara kurang permono. Sonmu. Ora itu Pak Igit. Aja tak obong son iki. Ning Penak sonmu karo Pak Sigit, penak sonmu. sonku lagi payu. Nggo turnamen. Ning wasis ngrung-ngrung. Wong tanggapan son genset amen jeblok, kejane solarmu ki apa? Solare merongkol. Son kula niku Kene iki jajet iki rusak ae. Lah nggih. Tuku wis kleru. Heeh. Ngene Pak Igit. Nyewa rusak. Kowe iki tak kei 0 kilo no padake. Lah iya. Nggih, Pak Igit tok mosok Ngono dompet. ngono yo kari sing rumat pokoke angger banyu karo solar anu ya aman. Kan Mbak iki lho Mbak Tatin, kowe ketek karo Mbak Lucy ora pati srek karo kene Mbak Tatin, Mbak Tatin. Trah ke aku saja iku dudu selerane. Dudu selerane. Ya ngono kuwi seorang laki-laki itu seperti itu ya. Ya, apa lho, nyapa lho. Ambiyen cinta-cinta ya to lek wis lawas ki ya wis kepethuk sing anyar ki panggah sepo. Reng. Oh, iya Cahayu, ayo munggah kene Cahayu, kene tak papak, kene tak Ya toh. kanthi. Carane nuntunnya wis beda karo aku. Iya, iya. Carane nuntun gitu. Lek aku diteki wing kaya gawa wedhuse. Lek Mbak Tatine mesra. Aku ora iso bedak-bedake wong ya padha lho ya. Ning asli reng. Asli. Upama yo gue padha legane antara Mbak Tatin karo Mbak Lucy kowe milih sapa? Halah, mbok sumpah tenan, Pak. Kula tetep pilih Tatin, Pak. Oh iya. Oh iya, cetha Mbak Lucy. Kalih Mbak Lucy, Pak. Wis cetha. Ya ora apa-apa to. Ya wis ngono ki lho. Wateke wong lanang lek wis suwi Ya wis. ketemu, suwi amor ki ngono ku. Didom adil. Wong kowe iki ya bojoku, iki ya bojoku. Senin, Selasa, Rebo rene, Kamis, Jumat, Setu rene. Nah, Ngono. terus minggune nanti. Minggune kok nggo suntik. Alah. Kuwi mesti wis kesel banget ngayi wong loro ngeten iki. Ya wong loro iki umpamane Monggo Pak Igit, adil. baksonipun Pak Igit. Oh iya, wong tak salah kene tok ora tak pangan. Nggih. Ya Kene. disapa to wong ayune kaya ngono kok ya. Dalu Mbak Tatin. Nganggo miku piye? Nganggo sonku. Endi mikmu? Dar. Sugeng dalu Pak Igit. Waduh. Menika kepanggih malih Loh. kalian panjenengan Jil. Jiler. Raosipun kemawon dos pundi suwantenipun Pak Igit jeneng raos ke? Beda ya ngrungokne suara Mbak Lucy karo Tatin. Nggih. Ngrungokne Mbak Tatin kok nyes. Nyes ngoten, Pak. Piye to Kang Mas? Yes. Kang Mas, Kacang Mas. Kakang Mas. Pancen luar biasa kok nduk awakmu Pripun? ditresnani karo panjenengane Pak Sigit wong iki dikanthi mrene ana Srigi. Serak. Seragi. Seragi. Ya to lek cedak bocah ayu lho mripate ya malih kira. Maca seragi srigi. Kawin dhisik ya sekira ngene iki. Senengane kok. Coba Mbak Tatin gandrung karo gareng. Inci. Bajunya tekan ndi mau reng? Anggung romarang bandara. Mas, Cahayu. injih. Engko malam pertama tak jak neng hotel berbintang. Pundi menika? Ana ing Laladan Ngawi utawa ana ing Laladan Mediun. Oh, napa jenenge? Hotel berbintang Cakraningrat. Oh, Cakraningrat. Ana hotel Mas, Apa? aku bocane hotel. Ya engko malam pertama neng kuburan. Mendem kowe kuwi. Karo tilik Ora romantis lho ke bojo tuwa ki sing ngancani keloro-loro ki ya digemateni to. nyuwun pangestu karo leluhur. Ngarepe kuburan iki Wong hotel. kaya Ngarepe kuburan iki hotel ngono lho Pak Igit sing wis tau rono. Hotel apa ngarep kuburan? Hotel Mas, apa? sesone nang hotel aku di nei maem apa to, Mas? Ya paling ora supaya nek kulitmu tetep apik ki ya pizza, hamburger, spaghetti. Oh, liyane kuwi terus karo apa meneh, Mas? Ngunjuke mesti ya jus. Jus? Heeh.
apa? Unjukne apa? Kowe engko Unjuk. ngombene to? Ngombene apa? Solar. Ya aja sia-sia to, Rek. Solar menika bakso ular, Pak. Bakso Nyakat ular. untumu kuwi. Bakso ular lah engko dijikuk duduhe niku nggih kesehatan apik, Pak. Lah kuwi iki anu ular iki tinggi loro gudhek sembarang-barang kok iso Lah ya duduhe lho, duduhe. Aja sok meri to. nyokoti kowe kuwi. Kowe bawa ya, Nduk? Ya Mbak Tatin coba-coba. Lah, Iya, genti. Nah, lagi omong kula ngono wis pipe Lah, ora. ngono tenan, Pak. Wis Mbak Lucy, apa? aku ya iso kula. sing rada alus sithik ngono lho kaya gendhok Tatin ngono lho. Kula. Coba piye, Nduk? Piye, Nduk? Kula. Lho, ngono iki krungu suarane tok wis kaya pengen ngedol pekarangan aku ngene iki. Mas. Kula. Olahanmu barang ora ngene. Ya coba. Ayo Mbak Tatin. Tekan ngendi iki mau, Mas? Teko Srigi. Teko Srigi. Seragi. Sragi. Sragi kok kleru terus. Srigi iki ndek bengi. Oh iya. Ayo. Jasulestya. Aku dicekeli to. Iya ya, cekel. Apijer ngincangake. Kok iki Ayo, cilik ayo, banget. ayo, mesra. Aku juga kepok kaya. Ayo. Ora Mesra, kerasa mesra. kepuang ngono lho. Ya anggapan aku wong gede dhuwur ngono lho. Lah iki. Derek langkung Pak Igit. Badhe tindak pundi Mas Gareng? Badhe dateng anu kantor kelurahan Seragi, Pak. Badhe ngopo? Niki nganterke Bu Lurah. Oh. Kuwi nek mlaku karo Mbak Tatin, nek mlaku karo Mbak Lucy. Wah. Derek langkung Pak Igit. Badhe tindak pundi Mas Gareng? Ajeng ngawin kejaran niki Pak Igit. Wo, Kok sembrono. to? Ya to. Iki lho contoh sing ora apik. Lah mlakumu ngene lho, mlakumu Lah sing kok apik. nuntun yo ngene-ngene ngono lho kok areng blusuk ning Mlakune sing endi halus kaya ngono lho. Tatin ngono lho. Piye aluske? Nah, lho ngene lho. Mlaku Dik lho. Lho, remet. Ngene. Lho, ngene Ngene. penak to lho, disawangi penak. Derek langkung nggih Pak Igit. Monggo. Lho, iso to? So. Nah, ngono. Ayo mlaku ngono. Lah, alah. Wis kaya dalan apa ngono. Wong mesrani wong iki dhewe-dhewe kok. Rek. Nggih, Pak, nggih. Pak. Carane iki dhewe-dhewe. Nek sing penting tetep cinta, Pak. Ha iya. Iki jane arep rebutan kaya ngene to ya Mbak Lucy. Alah, tenan. Kaya ngene kok dienggo rebutan iki jane iki ya tenan. Umpama aden duwe bojo iki lho metune anake kok tetek melek jane. Ora apa-apa. Sek melek iki apa? Kaya tikus. Kaya tikus Melek lah. tikus sing ngene-ngene. Nika dilanjutke. Nggih dilanjutke. Terus no sesi deman.